Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa itta'adzana rabbukum la in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Sadaqallahul azim. Wassalatu wassalam ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa safi'ina Muhammadinil qail ihtatana Ibrahimu wa huwa banu samani nasanatan bil kudum al hadis au kamakol wa ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para habaib, habibah, sarif, sarifah, ustadz, ustadzah, para kiai mliginipun panjenenganipun simbah Kiai Haji Khairi Amin, panjenenganipun simbah Kiai Maulan, lan ugi panjenenganipun simbah Kiai Khairul Anam, lan ugi para kiai, guru ngaji, guru agami ingkang dipun rahmati dening Gusti Kang Maha Suci. Yang terhormat segenap jajaran Forpimcam Kecamatan Dander. Yang terhormat segenap jajaran Forpimdes, utamanya panjenenganipun Bapak Kepala Desa Karangsono, Kecamatan Dander, Kabupaten Bojonegoro, Bumi Angkling Darmo, Jawi Timur, Hadiningrat. Bapak Ibu sedaya mawon ingkang sampun kersa rawuh, baik ingkang nem maupun ingkang sepuh, ingkang jumeneng maupun ingkang lungguh, ingkang seluku utawi ingkang timpuh, ingkang selonjor utawi ingkang lempuh, lan ugi para putri ingkang ngelirik kula mawon. Ketoke kok kaya-kaya eneng sing pengin tak wayuh. Jamaah sholawat ala religi dan segenap vokalis putri yang aku ucapkan I love you full. Operator Pranoto Coro dan segenap juru kamera yang aku muliakan pula. Awalipun atur anggen kawula pun marak sebo sowan ngabiyantara yayak manis wonten ing jengandika najan sore iki kejeron kursi ora apa-apa. Kula tampa lawan lega-legawa mboten mangkel mboten grundel lan mboten ngresula. Alhamdulillah. Nyatane sampean dan saya pinaringan nikmat yang sangat besar tiada banding tiada tara, iman Islam seger kewarasan hingga kali ini ternyata sampean dan saya saged hangestreni undanganipun Sohibul Dakwah, Sohibul Walimah, panjenenganipun Bapak Solahuddin dan segenap keluarga. Muga-muga rawuh kula panjenengan sedaya nambahi berkah atas keluarganipun Bapak Solahuddin. Amin toh. Muga-muga barokah bondo dunyane, muga-muga barokah ilmune, muga-muga barokah bali pumane, muga-muga barokah pekerjaane, muga-muga barokah keluargane, lan muga-muga barokah putra putrine, lan mugi-mugi barokah putra ingkang dipun khitanake, ingkang sesilih adik Zaki Ubaidillah. Mugi-mugi dadosa tiyang ingkang soleh. Amin toh. Manfaat maslahah kangge agama
kangge negara nusa bangsa lan muga-muga manfaati marang wong tuwa. Ramin ya wis. Modele wong kene nek dongakno kiai kaya aku wis ra mentek belas kok. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Dene kula njenengan sedaya sampun kersa karaya-raya mengemeno. Hangestreni undangan punika muga Allah taala tansah hangestreni hajat kita sedaya. Man qadha fi hajati akhihi qadallahu fi hajati. Sapa wonge sing iso nekani hajate dulure muga Allah taala nekani hajate dhewekne. Ramin ya wis. Dua salaben salam muga-muga tetep deslerana priyantun agung titapi nilih dutaning Gusti Kang Pinungkas siang malam pagi sore sampean dan saya arep-arep syafaatipun baik no ing donya langkung-langkung binjing wonten ing dina kiamat. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Mbon kok dawa-dawa. Niki mungkin ngajine mboten usah dawa-dawa, mungkin langsung qasidan malih. Ngoten nggih? Kula nggih sadar sampean badhe ningali penyanyi lho, penyanyi putri terus ningali aku kaya sepet mripatmu. Ngono ki aku ya krasa, yakin krasa. Modele aku munggah kok malah lep kaya ora semangat belas. Sholli ala Muhammad. Langsung mawon nggih. Pirawuh. Ancen urip ning donya niku modele mudah-mudah gampang, gampang-gampang susah. Maksud teku. Gadah yoga kathah ya alhamdulillah, ora duwe yoga ya alhamdulillah. Contoh umpama sampean gadah yoga kathah, 7 napa 8. Nalika jaman cilikane sampean ya duwe kanca. Kanca ngaji mbah kanca sekolah. Ewa semono dikrama tiyang tebih mrika mbah wong unut mbah wong ndi ngono. Lama enggak jumpa bareng periaya petuk ning pasar Ndander kono. Petuk, "Yu, sampean kok jek awet ayu?" Iya kena apa? Aku ya ora ayu tok ya gempi barang. Kathik awakku ya ora gedhe ora cilik lho, ketok kemelon to. Ora kemelon ya wis. Sholli ala Muhammad. Bareng ngono takon liu lah saiki yogane pira? Anak to. 5. Lah terus kancane sampean ki terus muring-muring lah ya to yu. Nek nikah kuwi sik aku. Aku lagi duwe anak loro. Lah sampean kok dedep kok duwe anak 5. Kok petol tenan kok ngeces kuwi lho. Nggih mboten jawabane ya alhamdulillah. Sakwalike umpama kula njenengan sedaya diparingi yoga niku babar kecepek mboten gadah. Bareng cilikan duwe kanca, lama enggak jumpa. Kirangan krama ten kene kunci kono ta mboten kene guwa lawa kono. Periaya petuk pasar Ndander mriku. Kang lah sampean kok jek awet ganteng, kok jek enom ya. Kok awet enom. Lho. Nek aku kuwi ancen ora awet enom, ancen yo jek enom. Lho ngurung wanen blas kok lho. Kok awet enom piye lho. Mboten. Nek kula niku mboten kok awet enom, memang yo jek enom. Maksudnya urung wanen blas, nggih to? Nek ngene iki jek layak pakai to ya. Ini ra layak pakai ya wis. Sholli ala Muhammad. Lho. Lah saiki yogane pira, Kang? Anak. Anak apa sitok-sitok ora duwe kok. Lah ngeten iki terus kancane muring-muring lah ya to, Kang. Sampean iki lho nikah sik sampean. Aku wis duwe anak loro kok sampean urung duwe blas. Lah terakhir sampean iki lho ra roh nggone to ora nedasno.
Nggih mboten ngoten jawabane ya tetep alhamdulillah. Lah tapi mbok guyu ya wis. Sing penting sing bobot aja melok guyu ya. Nek bobot guyu aku soro kowe. Atake putrane cilik kok ireng kaya aku. Atake putrane cilik ireng kaya aku gak soro. Ya coba cilik-cilik nek aku iki kalah rupa menang jaba. Sholli ala Muhammad. Tapi enten tapine najan urip ning alam donya niku nggih Bu, paribasan sugih omblawah, mobile mewah, gembrayah bek sak lemari. Tapi kok yoga mboten gadah, najan to sugih mboten ayem. Betul? Cocok? Yen to dalu badhe sare iso ketip sing dipikir lha ya. Urip kok ora pinaringan yoga. Lah nek wong biyen lah paribasane ora ndek anak, mek ponakan siji lanang siji wadon digathukno kena dingengeri. Lah saiki anake dulurku ya mung sitok-sitok kabeh. Mosok kok tak jaluk takon gawe neh. Nggih mboten. Lah tapi saiki wong loro cek padha akase, padha kentenge, padha sehate mergawe budal esuk mulih sore rane sing ganggu rane sing ridu paribasane. Lah tapi besok yen wong loro wis padha sepuhe, wong loro karek teng pekekeh ngono ki terus ape piye? Sholli ala Muhammad. Lah yen aku lara paribasane sing rumat aku sapa? Mosok aku saiki kapung ijek sehat tuku selang sing dawa tak encepno ning sumur kono besok yen aku lara tak sedot karo bubuk. Trup luwe rak yen aku ngelak. Yen aku ngengek paribasane sing rumat sapa yen aku pipis sing nuntun sapa tapi kok ora naringan yoga. Mangkane sampean teliti malih lek enten tiyang sugih mblawah sugilmu mewah sak gembrayah bek sak lemari tapi kok putra mboten gadah usaha berbagai macam cara sampai maksimal. Betul? Cocok? Berbagai macam dokter diubek kenapa dok aku nggak punya anak kata si dokter anu Pak Mani sampean encer belikan ini obat buatan Amerika seharga 15 juta mangan rupiah. Nyatane obat ditumbas secara cash, diunjuk secara kontinu, nggih tetep mboten gadah yoga. Pindah ten ngene dukun. Kenging napa Mbah Dukun, kula kok mboten gadah yoga. Anu Bu, sampean mantine encer. Benjing mriki malih nggih Bu. Lah enten apa Mbah? Nggawa terwelu sitok. Gawe apa Mbah? Digawe syarat sarana. Lah carane terwelu sesuk tak beleh, terus tak suwuk. Tak blekrek terus tak suwuk, tak sampili terus tak asmai. Gawa muleh uteke bothok pangan wong loro. Saking bombonge manah mareme pikir pados terwelu sing gedine meh sak aku. Terwelu sing model anyar niku modele sing gawedhi malah 39 kilo niku. Lah wingi kula timbang 33,5 niku kula. Lah kuwi wis sak kathok-kathoke kok. Cara aku timbang plong-plongan ya mbah pira. Ya mbah urung tau kok. Lagi apa ya? Nggih ngapunten Bu, kula niku nek guyu saru. Nggih to nggih. Makane aku angger guyu tak tubyuki perkara kuwi. Sholli ala Muhammad. Mangke lek kula guyu mboten kula tubyuk medeni wong. Betul. Piye saged diterusno? Saged diterusno. Tapi nyatane bothoken utek terwelu dipun dahar bapak lan ibu nganti gedene gumuh ngisor dhuwur. Gumuh nang ngisor dhuwur lho gak wis-wisan to. Ora gumuh ya wis. Sholli ala Muhammad. Tapi nyatane nggih tetep boten pinaringan putra. Nggih mboten usah gelo mboten urah ngersula kalih Gusti Kang Maha Kuwasa. Kabeh tinakdir saking Pangeran. Ya Rasulullah. Salamun alaihi
Ya Rabbi asa adfatayaji ya uhailal ju ya uhailal ju Shalli ala Muhammad. Alhamdulillah saged diterusno. Mangkane alhamdulillah sampeyan dan saya paribasan sugih mboteno tapi nyatane dipercaya karo Gusti Kang Maha Kuwasa diparingi putra. Alhamdulillah. Makanya panjenenganipun Bapak Solahuddin apa Solehuddin niki syukur dhateng Allah taala nglairaken raos syukuripun dhateng Allah taala ngitanaken ingkang putra diisi kelawan sholawatan dan pengajian. Diniati urip-urip agamane Gusti Allah. Shalli ala Muhammad. Shalli ala Muhammad. Tapi enten tapine meneh urip ning donya bila mana diparingi putra niki nyatane nggih seneng, nggih ayem, nggih tentrem, betul Bu nggih. Tapi ada kewajiban tambah malih inggih punika ndidik putra lan putrine. Memang niku pancen ya ora mbulet ancen ngono sih. Aku ora mbatheni blas, Pak. Memang kuwi pancen tenan. Ra ngandel ya wis, modele wong kene anggere dindari kiai kaya aku modele ngono kuwi kok. Modele kaya cuek mbah piye ngono. Aku niku ya krasa iki. Memang niku pancen kewajibane wong tuwa terhadap putra niku pertama ayuh sinasmuhu mbagusi asmane. Shalli ala Muhammad. Asmane dibagusi. Zaki Ubaidillah alhamdulillah. Lihat jenengem kok elek lek Ron. Jenengku elek iki lho ancen mbok bandingo karo jenenge cah saiki. Biyen yo apik to aku iki gawean kawak. Jaman kuwi jeneng wis matoe ngono kok Saparun. Lho, kaya wong iki gawa di dhuwur ngono kok. Lha mboten ngoten to Bu, biyen tiyang niku gadah yoga modele kan damel jeneng niku laire April nggih jenengno Apriliani. Aprilia, cocok to nggih? Mungkin Suro niku laire nggih jenengno Suro Malidin, Suro Malikah, Suro Warsimin. Laire Sapar ya Saparun, Sapari ngono. Cocok to? Agustus lahir ya pas jenengno Agustina ngono. Wulan Sawal tanggal 10 lahir ya jenengno Waljinah ngono. Jadi lahir iki wulan Sawal tanggale sejinah ngono. Ra ngandel ya wis. Betul. Cocok. Shalli ala Muhammad. Ya wis ngono ae. Iki dawa karo ndik ora apa-apa to wong amplope wis tak tampani kok. Rasa murung ngono. Wis. Alhamdulillah. Muga-muga barokah. Shalli ala Muhammad. Nomor kali ya lali niki jenenge loading. Loading tapi agak lemot. Lali piye mubalik niku nek kadone dhuwur panggung, apalagi di syuting niku lali ora ngarang ngomong lali. Ngono. Pekarane apa? Alas kidul ki mbojek ombo alasan. Umpama aku lali, golek alasan liya. Pokoke aja sampai mubalik kok di syuting terus ngomong lali ini aja sampai. Pekarane mateni pasaran ngono. Cocok. Tapi menurut angan-anganku ya cocok. Nomor kali wa adabahu. Adab sopan santun niku diperbaiki. Shalli ala Muhammad. Terus sampean takon adab sopan santun kuwi marang apa lek Ron? Pertama adab sopan santun kita dateng Gusti Allah. Shalli ala Muhammad.
Nomor kalih sopan santun kita dateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallallahu alaihi Muhammad. Nomor 3 sopan santun marang wong tuwa. Alhamdulillah. Nomor 3 sopan santun marang wong tuwa. Niki sampean kudu paham sinten to Bu sing diarani wong tuwa. Wong tua niku pertama orang tua kandung dipekuk drijine agar tidak mengulang-ulang. Shallallahu Muhammad. Nomor kali wong tua niku orang tuanya bojonya. Jadi orang tuanya bojonya niku termasuk wong tua. Ora ngandel ya wis. Nggih ngapunten Bu, kula piyambak niku kiai desa. Nggih to Bu nggih. Ketarane kula kiai desa. Kiai kutha ra nang sing potongane kaya aku. Wong kiai kutha niku kadang sirahe tumpangi serban ngene. Blek. Modele ganteng. Lah aku macak ngene ya sarwi lho. Malah kaya bakul serabeh to Bu. Ra ngandel ya wis. Shallallahu Muhammad. Berarti nomor kalih wong tua niku orang tuanya bojonya. Shallallahu Muhammad. Nomor 3 niki. Ya ora lali ancen gayane yo ngene iki kok iso. Niki ajen daman-daman mbok kon mempeng kok bajang kok cengkeran. Nomor 3 wong tua niku sinten tiyang ingkang mulang agama dhateng kita niki termasuk wong tua kita. Alhamdulillah. Saged dipaham? Saged dipaham? Ya. Apalagi kuwi apa meneh? Guru kita guru Al-Qur'an. Ngenahe dipaham sinten tiyang ingkang mulang muruk dateng kita kitab suci Al-Qur'an, apalagi mulang dateng kita huruf hijaiyah nalika lan nalikane kula njenengan sedaya tasik alit biyen niki kok umpama tasik gesang ten ngalam donya berarti kula njenengan sedaya kedah wantun takzim dateng panjenenganipun. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal amin ya rabbal. Terus sampeyan takon Lek Run, lalek kita mboten takzim dateng kiai, mboten takzim dateng guru ngaji, apa afate? Sinten tiyang ingkang mboten kersa takzim lan mulyakna dateng gurune ngaji, niki kurang barokah ilmu agamane. Shallallahu Muhammad. Shallallahu Muhammad. Saged diterusno? Saged dipaham? Nomor sekawan pesen kula dateng jenengan makanya kok jenengan gadah yoga lajeng diulang salian tiyang utawa menungso ulang agama utawa ulang ngaji sampeyan dadi wong tuane yogane jenengan niki aja sampai wano-wani nggelakno guru ngajine yogane jenengan. Shallallahu Muhammad. Shallallahu Muhammad. Saged dipaham? Sakniki niku kathah lare ngaji, nggih kathah santri, nggih kathah wong tuwa gadah yoga ngaji. Tapi kenging napa mboten barokah kaya dene nalika cilikan kula jenengan jaman ngaji. Sampeyan saged teliti malih jaman cilikanku. Ya saiki ya cek cilik tapi maksudku ki jaman dek cilikanku namine santri takzime marang kiai wong tuwa takzime dateng guru ngaji niku luar biasa. Nalika biyen mbah kula dadi guru ngaji niki masyarakat mau tahu akan kesibukan kiai. Kok umpama butuh hijir deli niki santri sami rewang. Amin to? Cocok to? Kok umpama santri niku mboten saged
ngrewangi berarti wong tuane ingkang budal ngrewangi niku wong biyen. Cocok? Bareng giliran kula sing dadi kiai. Wayahe tandur aja meneh kok masyarakat niku ngiwangi tandur. Wayahe Daud aja meneh kok masyarakat ngiwangi Daud. Empun dipun padosi kalih kiyaine, kengken ngiwangi Daud nggih dibayari sebagaimana mestinya umume. Niku jawabane masyarakat tasih enak. Ngapunten Mbah Yai aku dhewe repot kok. Cocok? Sebetul. Lah nggihku lah sesuk ndak tandur kok rong Daud. Daud dhewe mosok bongko, aku yang lah kula nggih Daud dhewe, alhamdulillah. Lah ngoten sing biasane lho niku. Sing biasane wani liwat galengan pinggir sawahku niku iso ngidri sampai ndiring-ndiring ya ora liwat kono. Kuwi sing rada diduga. Lah sing ra diduga ya tetep wani liwat pinggir nggonku Daud. Ambek kelirik meneng ae. Sing ra nemen ra didugane malah cek wani alok. Mbah Yai. Kon Daud dhewe. Lah gak wong sogok petek ta bilih saja. Betul. Cocok. Ora apal piye aku ya eling kok. Lah mestine jenenge menungso kan ya eling to, aku ki duweni kewajiban ngulang ngaji anakku. Aku kelon paribasane udan kecepean, anakku diulang karo Mbah Yai. Lah kok saiki aku repot wonge repot kok aku pelalah Daud dhewe sing wonge Daud dhewe. Lah aku ki trae wong to atom, ya mikir ngono to trae. Niku wong saiki. Cocok. Lah ngeten kok kon barokah lho barokah piye? Ayo lek pikir sampean dhewe, nek darane aku badani wis pikir dhewe. Niku nek cara nggonku kok lha mbuh nek kene malah nemen aku ya ora ro kok. Betul. Cocok. Niku wong biyen kalih tiyang sakniki. Mangkane yen kula njenengan sedaya teliti malih, Bu. Kenging napa wong biyen niku ngajine ya mung ngono kae alif jabar a, alif jere i, alif besek u, a i u, alif tanwin jabar an, alif tanwin jere in, alif tanwin besek un, an in un. Anjene nganggo besek ngono aja. Terus budale nggawa oncor nggih to. Turutan sitok digawe bocah 17. Nek antri ki begagah. Betul to nggih? Begagah. Tapi modele takzimnya marang gurune niku luar biasa. Wong tuane yen to ngajeni dateng gurune yogane niku nggih luar biasa. Ternyata najan to wong biyen niku ngajine kono kae. Tiang biyen niku ora ketang yogane kathah gembrayah pirang-pirang jinah yen to dalu ngebeki bayang blasah sak pirang-pirang. Nyandang kurang mangan cingkrang, nyandang cingkrang mangan kurang paribasane. Tapi nyatane anak pitu ilmune agama manfaat lan barokah. Finansial, harta benda, banda dunya kaya raya. Betul? Cocok? Iman Islam kokoh dan kuat. Alhamdulillah. Itu namanya barokah. Allahumma ja'alna minhum amin ya robbal. Amin ya robbal. Mangkane kembali lagi niru dateng tindak tanduke wong tuwa biyen, ngajeni marang kiai, takdim marang guru ngaji, apalagi guru ngajine yogane dhewe. Alhamdulillah. Lah lek sakniki modele ra mboten ngoten. Beda jauh kalih sekolah umum. Sekolah umum niku ikhlas lahir batin luar biasa paribasane, ya toh. Mpun ngantos ten ngene MI, mpun ngantos ten ngene SD, nembe ten ngene TK niku mawon, TK niku nembe mlebet dhuwit 3 juta habis mamut ikhlas lahir batin. Contone numbasaken
Seragam 2 setel sampai 3 setel, ikhlas, amin ya robbal. Sepatu 2 setel, ikhlas, amin ya robbal. Terus tambah meneh sepeda sing dienggo ngeterno. Terus tambah meneh bengis lan wedak sing ngeterno. Niku 3,5 juta ikhlas lahir batin. Bayar yogane nderek les niku 50.000 setiap 1 bulan niku ikhlas lahir batin. Les niku 1 minggu masuk 2 sampai 3 kali. Sekali 1 jam sehari niku. Niku lho bayar 50.000 lahir batin ikhlas. Tapi nek ngaji agama bayar sedasa 1000 niku lho. Kiyaine ustate dereng nampani duwike, katok keduten wis. Lah kok wis bayarne saiki he. Lah kok bayarne nanti kapor andene. Lho wonge krasa to. Wonge ya ning kene kok. Krasa to, Bu? Krasa lah ra krasa ki wong to atom. Sholli ala Muhammad. Sholli ala Muhammad. Piye saged diterusno? Saged diterusno. Pirawuh ingkang dipun mulyakaken. Lah ngeten iki, tapi mengke lek umpama gadah yoga kathik mboten siyos iso ngaji niku sing diumel-umeli ya kiyaine meneh. Cobi to. Sampeyan pikir. Betul to nggih? Pirawuh mangkane ngeten iki sampean eling-eling mungkin dalu badhe sare ya kok kaya bener jere cah ganteng mang. Lah hehe iki hehe piye. Lah mbok anggap aku iki kawit biyen ya elek ngene to piye. Mboten kula niku biyen ganteng, kuning, alim, demulit ngono. Aku elek lagi 3 wulan iki. Tapi ketoke kaya pengen ganteng neh. Sholli ala Muhammad. Ngeten iki jenengan paham napa mboten? Lek menurut sampean bener napa kagak? Lek bener nggih monggo lah kula jenengan sedaya niki sakniki berubah malih mpun kados ala sekarang tapi ikut kembali lagi kaya alane wong tuane biyen menghormati ngajeni dateng guru ngajine putrane. Alhamdulillah, amin ya robbal. Insyaallah yogane jenengan dados soleh solihah, manfaat lan maslahah, bukan hanya pinter ilmune, mboten hanya cerdas akale, tapi dadi barokah ilmune putra putrine. Allahumma ja'alna minhum amin ya robbal. Amin ya robbal. Lah donga kula njenengan sedaya, muga-muga kula njenengan sedaya niki jadi orang yang sukses. Ya ora amin ra apa. Ngertos sukses to, Bu? Apa? Sukses niku banyak orang yang salah persepsi akhir-akhir niki sing diarani wong sukses niku pertama tiyang ingkang nyandang pangkat inggil niku diarani sukses. Putrane sugih blawah niku terus sukses. Niku menurut persepsi orang sekarang. Tapi sejatine hakikate sukses niku pertama nalika lan nalikane kula njenengan niki sedo dipundhut dening Allah taala dalam keadaan husnul khotimah. Itulah orang yang jawab toh, itulah orang yang sukses. Ngono. Biasane ngaos ten mriki sampai jam pira? Lah wis ora krengeh-krengeh kok kalih welas apa. Kula niku wis kadone dhuwur nah seneng ngisor ki dapak pak ora krengeh-krengeh ki aku ora semangat kok Kandhil. Ngono, modelku ki ngono aku ndek kelakuan aneh. Apa meneh seneng ngisor ki dapak apa malah batang meneng ae kan greget wong ning dhuwur ngono modele. Kaya ngenyek wong ning dhuwur kaya ra krasa. Cocok, Pak. Lho, berarti game padha karo aku. Sholli ala Muhammad. Piye saged terusno?
Berarti sing diarani sukses urip ten donya niku sak wanci-wanci kula njenengan sedaya dipundhut dening Allah netepi husnul khotimah. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal amin ya rabbal. Tidak sampai terjerumus dalam su'ul khotimah. Paham toh nggih? Terus sampean takon, "Lek Ron, niki ngajine tenanan niki, ora kaya biasane. Biasane gendeng-gendeng. Lah ngaji ning lapangan, lah niki ngaji khusus nih." Oh dikandhani kok malah hehehe. Sallallahu Muhammad. Apa to lek Ron sing nggarai sebab lan musabab setengah saking terjerumus suul khotimah? Ya ora ngono kok. Niki kan ngajine ngene lho. Apik-apikan naten nggih aku dhewe ra mbatheni niki ngajine kan jamaah kalih to, jamaah ibu-ibu lan jamaah bapak. Nggih to, Bu? Ya tiyang kalih niku modele iki hobine ra padha. Hobine ra padha. Lek tiyang kakung niku senengane iki modele iki arang-arang ben rondok suwe, sing penting ketoke rondok betah. Mbah apa alasane aku ya ora tau takon. Tapi yen wong wadon iki modele senengane iki kuwerep nang bar nang wis. Cocok to, Bu? Lho, cocok tenan to. Tapi aku ya ora ngerti alasane apa, aku ya ora tau takon. Sallallahu Muhammad. Ten kene kitab nika dipun terangaken khamsun biha qad khifasu ul khotimah wa hiyal kalamul ladzal adzanil qaimah wa kadza tahawunan bi sholati wa surbal khom riwal ukukul adzanil qaimah. Apal artine to nggih? Blas. Waduh, lah ya jam 12 tenan nek ngono caram. Apal-apal ngono jenenge nyanyine kiai ya ngono to, Bu. Mbokon kaya penyanyi putri mang. Katamu cintaku berlebihan, cemburuku tak beralasan, membuat dirimu tak nyaman. Maafkan aku sayang, aku takut kehilangan dirimu, aku takut kehilangan. Lah gak takut piye wong kene iki ya wis PDKT sih. Lah bocahe ya wis oke. Kan hanya menunggu peresmian. Aku pun menunggu adanya wayoh masal. Mangkane nek mriki enten wayoh masal aku kabari ya. Insyaallah aku ape daftar pertama kali. Ra ngadil ya wis. Nek ngoten kan nikah masal ada gitu, khitan masal ada, betul. Lah ya sing wayahe masal kuwi tak tunggu kuwi. Kiai-kiai ya ora wani ngadekno. Paling wedine biyentonge karo wong wadon-wadon paling. Wong wadon anggere nang bab wayah nek nyanur 7 meter kok. Betul, cocok. Padahal sampean ora eling lagu sing jagalah hati, jangan kau nodai, jagalah suami agar bersenang hati. Ikhlaskan suami bila menikah lagi.
Sholli ala Muhammad. Ngapunten niki juru kamera nggih, niki ngajine humoris gitu. Makanya bila mana ada tidak kecocokan atau terlalu jorok, tolong diedit atau dipotong. Betul? Bila mana terlalu kurang mendidik, tolong diedit atau dipotong. Bila terlalu jorok, diedit atau dipotong. Bila gigi terlalu kelihatan, dicoplok piye kok sing keranem yo. Mohon diedit atau dipotong. Maksudnya dipotong gigine maksudnya dipotong gambare sing pas gigine ketok. Wong gigi orsinil kok dipotong piye kok. Wong gigi gede niku ya termasuk kathah hikmahe. Damel nyokot apel jarut kaya apa ya ora ngarah susuk. Bengkoan ya tatas. Sayange nek damel ngaji geleman bentuk mik. Damel ngunjuk ngenteni geleman bentuk gelas. Nek digawe mimik geleman jarem ya ngono tok. Pedhot kula pedhot ranjene kok urung pedhot kok wis kelek-kelek niku kok iso. Sholli ala Muhammad. Niki nggih niat sae Mas. Maksud kula lek enten kaset kok disetel cah cilik-cilik, ayo nyetelek run ngono kan disetel biar kan aman. Lah nek mboten sampean potong ya lho. Setel biar ketok wonge ya bocah geblak kabeh to. Cap itu geblak kabeh perkara wedi gambarku gak sorono. Sholli ala Muhammad. Ya wis, paham nggih? Ada 5 hal setengah saking ndadosaken sebab lan musabab sedo niki suul khotimah. Naudzu billah. Pertama wahiyal kalamu ladzal adzanil qaimah. Pertama niku enten adan tapi menungso niku wani ngomong sak penake, enten adan wani ngoceh sak geleme, padahal pas enten adan dhewekne niku wani gremeng sak penake. Niki termasuk setengah saking sebab musabab sedo niku suul khotimah. Paham? Pun dieling-eling bekuk drijine. Winginane kok enten adan sampean wani rame sak penake niku winginane, tapi sakniki bakdo ngaji bab niki mulai benjing sampean hati-hati. Lek enten adan sampean kok ngoceh sak gelemem langsung meneng pletes jawab adan. Alhamdulillah. Kok sampean nyetel TV banter-banteran. Kok enten adan langsung matikan TV. Minimal dikecilkan. Kok sampean pas nyetel silikidi. Lah apa to niku? CD. Mungkin lek dikatakan CD sing gadah DVD mboten dimatikan. Dikatakan DVD yang gadah VCD mboten dimatikan. Mungkin dikatakan VCD ingkang gadah CD nggih mboten dimatikan. Makanya kula wastani silikidi. Silikidi niku jamak mudzakkar salim dari semuanya itu. Raro silikidi ya wes. Sholli ala Muhammad. Paham? Lah niku kok sampean nyetel silikidi atau mau nyetel TV banter tapi kok eneng adan langsung dimatikan. Alhamdulillah. Sampean ngoceh banter yo nang dihentikan. Pletes mendengarkan adan jawab adan. Alhamdulillah. Piye paham? Lek paham nggih dilampahi. Ngoten nggih. Lah nek anak-anak sing rame lek Ron. Nek anak-anak niku dereng enten hukume to Bu. Kathik nomor kalih kula njenengan sedaya nggih sadar malih namanya anak-anak dereng balik niku dereng enten hukume. Mpun talah rame kaya apa niku mboten kecathet dosa. Wong lare alit niku ora poso ya ora dicathet dosa. Mboten salat ya ora dicathet rokok. Cocok to nggih? Ya jenenge bocah ya rame to buang jenenge bocah. Enten bocah 7 napa 8 kok ruwame. Enten setunggal kok meneng ae
klek ngoyo kuwi perlu dipriksakno cah kuwi. Berarti nggenahe dipaham jenenge bocah mesti rame. Tapi mboten dicatet dosa cuman niku ya kula jenengan mulang ingkang sae. Rak ngoten to nggih. Berarti nggih mboten usah sampean suweneni ngoten mboten nggih langsung sampean beri isyarah mawon. Maksud isyarah niku sampean jawil setunggal terus sampean didingi masjid utawa langgar sing adan niku. Terus drijine sampean satu jari templekno lambe plek. Berarti sedaya anak niku pun paham dikengken meneng, kengken diam, anteng mendengarkan adzan. Alhamdulillah. Niku carane. Ngono wong jenenge bocah. Tapi satu jari mawon mboten usah dua jari. Mungkin lek dua jari niku kesannya beda, mboten kunci mulut tapi cium jauh. Iya masih wonten penyanyi terus mbok celuk, "Mbak." Lah aku wis kok rasa bocah. Cah iki Sholli ala Muhammad. Paham toh? Paham. Terus sampean takon lek Run. Masa wong eneng adan terus kene rame kok sampai suul khotimah bahayane to lho. Nggih Bu, pertama niku nggih dosa. Nomor kalih niku bahayane ngawatosaken suul khotimah. Naudzubillah. Ngono. Piye saged dipaham to? Mangkane kaya-kaya kula niku njerukno catu. Tapi sampean eling-eling to mungkin badhe sare, bener to salah jere cah ganteng mangun sampean pikir. Cara nggenahe dipaham kanggene tiyang awam Bu, kula jenengan sedaya dadi wong Islam. Lawenan taun, betul to? Ten kene langgar, ten kene masjid enten adzan. Asyhadu an la ilaha illallah. Ingsun nyekseni ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud kejaba mung Gusti Allah. Nggenahe dipahami maknane. Tapi sampean rame karo putrane dhewe ning kono ning omah kono. Gombal jaran. Lah ya mosok pantes to wong jenenge ngaku Islam lawenan taun. Enten kalimat mulia diucapkan ora ingsun nyekseni ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud kejaba mung Gusti. Lah kok jawaban sing bletat saka lambemu kok gombal jaran. Lah madhep rene ngono. Pancene mboten niat jawab Bu jenengan, tapi nyatane sambung ngono lho. Nyatane sambung. Ten langgar ten masjid adzan asyhadu alla ilaha illallah jawaban sing bletat saka lambemu gombal jaran. Sampean pikir to. Mangkane diusahakan mulai binjing pertama enten adzan, nomor kalih enten qomat, empun ngantos rame sak genahe, empun ngantos banter-banteran nen omong dhewe-dhewe. Langsung meneng tekep lah perkara omongan terus kok bar salat ngono. Lah mbok omongane bab apa to ngono ya adang syukur rame-rame ning ujung pangkale ya muk nyanya. Halah nek kadung nyanya guys. Lah endi wong-wong modele wong wadon-wadon anggere kenekan lho awet-awet ra krungu malah tengklengo ngono modele. Mboten ngoten kok jenenge ngaji ya ana yaene modele sing bab niki lho kok kaya kliwatan ra tau dibab mangkane sakniki kula angkat niki ngono. Cocok to? Heeh. Loading piye ya ora kok mbok kon pempeng gak bajang kok jengkeran. Nek kedawan aku gak penaken urkese ngono iki larang kono karo aku. Tenan iki larang kono tenan yakin lho. Ngono ki ra kena dinyang kok dinyang malah ngeyel. Lah iya to Pak kok mbok nyang wong penyanyine wadon lho sitok lho wis pira. Ngono kok kae 750 sitok ngono.
Nek aku kan ora, sak ikhlase akeh ya alhamdulillah, saithik ya masalah, mung ngono tok. Sallallahu Muhammad. Nomor 3 tahawunan bisolah, gegampang utawa ngremehno salat. Berarti yen kula jenengan sedaya ngremehno salat, nyepelokno salat niki termasuk ngawatosaken suul khotimah. Naudzu billah. Sallallahu Muhammad. Nomor sekawan tak cepetno niki. Ora ngono iki cara wayang ngono lakon anyar ngono lho. Nomor sekawan wasur balhom ngunjuk arak sapa wonge wana-wani mengulinakan ora mengulinakan ya wis ngunjuk arak niki ngawatosaken suul khotimah. Naudzu billah. Mangkane kula jenengan Bu kok umpama sakniki gadah yoga ingkang sampun remaja napa pun dewasa. Biasane cah nom saiki kan ngoten nika to Bu nggih. Lek magrib medal, bakda magrib medal terus mulihne jam 3:30, jam 2:30, kadang paling sore jam 2:00 niku cah saiki modele. Ora padha karo wong biyen kan Joko-joko niku paling-paling mlayu turut sawah, nginjen jangkrik ngono, terus ana sing ndolopi, terus ana sing nggawa oncor ngono kae. Anggere dolop ngono, polahe ra kaprah. Terus paling-paling ngono padang bulan rong kudu turu ya nyolong kacang. Kacang Cina kuwi lho. Engko oleh rong ombyok terus dibakar, terus ngombene iki tuwak rong bumbung. Mulai ambune abape tepak ula sawa. Cocok. Betul. Tapi nek cah sakniki mboten, modele niku nek cah biyen bakda rumpuk ngoten langsung sare ten langgar, benjing subuh bareng karo kiai. Alhamdulillah. Amin ya robbal barokah. Lah nek sare sakniki mboten kok. Siji cah nom saiki siji senengane njaluk dhuwit. HP njaluk apik, sepedahe motor njaluk apik, cekelan njaluk dhuwit, mergawe moh senengane nek rino kuwi turu. Nek bengi kuwi ngluyur ngono modele cah saiki iki. Budal bar magrib mulane jam 3 bengi ngono. Lah nek ndi kuwi biasane? Lah niku biasane ten ngene warung wifi. Ngono. Mangkane kok sampean gadah yoga, Pak, Bu, kok pun remaja utawa dewasa, bakda magrib pun budal, mulihne jam 3 sampean teliti malih ten pundi papane, sapa kancane, ning ndi jujukane, mek apa ning konone. Kudu paham. Napa sekedar ten ngene warung wifi, lek ten ngene warung wifi nggih manusiawi lah, wajar. Mergi pun arus jaman. Ngoten nggih. Lah gak ngentek dhuwit lek ron mboten ten mriku niku harga kopi standar nasional 2.500. Lah diknane nggawa dhuwit 300.000 entek lek ron. Nek 300.000 entek berarti tidak sekedar ngopi. Berarti pakai bubuk. Ancen bubuke ora nduk larang. Roh apa meneh nang bubuk iki milih karo sapa nggih. Ora ngandel ya wis. Sallallahu Muhammad. Kuwi malah larang nah iki. Mbon, saged dipaham nggih? Berarti putrane nek medal sore kok mulehne esuk diacek-aceki le aja geleman mabuk-mabukan yo ngger. Dielingno. Apa sliramu ra eling to le Kanjeng Nabi kuwi ndhawuhake sapa wonge le kok wana-wani ngunjuk arak sak celegokan lam yakbalillahu minhu salasa ayamin ora ditrima ngibadah 3 dina lawase sirfan wa adlan baik yang sunat maupun yang wajib. Ngono. Niki putrane dielingno. Cocok Bu.
Apalagi apa meneh? Akhir-akhir niki ada gerombolan anak muda yang kurang bisa dipertanggungjawabkan, kurang begitu mendidik. Ada gerombolan anak muda yang namanya huruk-huruk. Ngertos huruk-huruk? Huruk-huruk niku anak muda, sekelompok anak muda pakai pakaian hitam legam, jarang pulang ke rumah, senengane ngeteme niku ten ngene lorong-lorong jembatan, ten ngene di bawah-bawah pohon yang rindang dan besar. Mboten nate wangsul. Enten malih gerombolan anak muda yang namanya pang. Pang niku begitu pula pakai pakaian hitam legam, tidak suka ke rumah, senengane ten ngene lampu merah, kapan boyo enten truk ngoten melok numpak geruduk. Lah melok ngetan mbah ning Surabaya mbah ning Lamongan ten mriku ten lampu merah mandeg meneh. Golek dhuwit. Mungkin lek ten mriku niku mboten wangsul. Kadang sandangane niku mboten dicuci, patang legi. Terus rambutnya kuwi disemir nganggo abang, ireng, biru, kuning. Kadang dipotong kaya potongane baru teli. Raro baru teli ya wis. Lah niku jarang mandi, jangankan kok salat, mandi niku mawon mboten. Sandangane nggih utuh mloyoh ten ngene awak niku. Mpun sampean pikir, lek generasi Indonesia semacam itu. Kan kula njenengan sedaya penuh pertanyaan, 50 tahun yang akan datang dadi apa negara Indonesia? Toh padahal kalih Imam Syafi'i dipun dawuhaken hayatul fata wallahi bil ilmi wa tuqa idzalam yakuna lang dibarul lidzati. Hidupnya remaja dan pemuda wallahi demi Allah harus beriman, berilmu dan bertakwa. Bila remaja dan pemuda iman dan ilmu sudah tidak ada di hatinya, adanya pemuda dianggap tidak ada, gak connect. Lah ngono ngajak jam 12. Serak krengeh-krengeh kok. Salih ala Muhammad. Gampele nggenahi dipaham ngene Bu, umpama tiyang guyangan iki dukuhan guyangan iku ada remaja, pemuda 100 anak. Tapi yang ada ilmu, iman, takwa hanya 25 anak. Berarti nggih tiyang guyangan iku gadahi remaja nggih namung 25 niku. Yang 75 ada tapi dianggap tidak ada. Maksudnya apa? Yo dhek iki urip tapi seakan-akan mayit mluka mlaku. Hayatul fata bil ilmi, hidupnya pemuda harus dengan ilmu. Mautul fata bil jahli, matine pemuda karena kebodohan. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad. Deselek sampean gadah yoga 3 ngono umpama kok setunggal berilmu, bertakwa, beriman, ingkang setunggal beriman, berilmu, bertakwa hidup dia. Tapi kok ingkang setunggal bodoh, babar kecepek ya berarti dek iki urip tapi hakikate wis. Dan nanti wong-wong cocok. Betul. Lah niku sampean angen-angen. Pun kok dawa-dawa. Mangkane yang namanya pang niku sampean kudu paham malih Bu, akhir-akhir niki namanya pang niku bila mana ada kesempatan niku mau mencuri. Niku ternyata diam-diam niku diawasi oleh polisi. Aku tekankan saat niki mpun ngantos Bu yoga kula njenengan sedaya wonten ingkang katut-katut nderek grup pang Sholih ala Muhammad. Dan nek wis bocah nang kluyur ning gone lampu merah, gruduk ngetan, gruduk ngulon. Lha kuwi lho terus cekek apane. Lek ngene iki bocah ya krasa, bocah ya ning kene kok. Krasa kok ora krasa iki wong to atom. Betul. Ya bar ya ora kok.
Ngene iki biasane aku nek mulai malah dikoyaine dalan-dalan. Lek Ron iki maine rusuh kuwi ngono. Lah ndeke kenekan jere Lek Ron sing maine rusuh kuwi lho bocah. Mboten napa sing mboten sing sepuh sing ngene iki sing cah nom-nom ya krasa kok. Sholli ala Muhammad. Piye saged diterusno? Saged diterusno. Ya wis. Saniki ngeten lho Bu angen-angen kula njenengan sedaya. Lah lek wong biyen cah paribasane yoga sanga, ngladrah siji, ijek duwe 8. Nggih to? Anak 8, ngladrah siji, tasik gadah simpenan 7. Lah sakniki mboten ngoten yoga kula njenengan sedaya sak ekor, 2 ekor. Sampai babone lho dimajerno. Lah nek wis majer ki halah. Kaya gonyeh ngono prasaku ki. Lah kuwi lho diplalah, gonyeh lho diplalah. Lah kok yoga sak ekor, 2 ekor kok iso ape ngladrah dadi bocah merucut saka gendongan, luput saka kudangan, nang dadi bocah sing gladrah lah karuan lho gak ya nyonyor to kula jenengan. Ngertos gladrah to nggih? Ngertos yoga gladrah. Gladrah ya kaya ngene tembangane diajak salat juga enggak mau. Diajak zakat katanya gitu. Diajak puasa batal melulu. Diajak ngaji bilangnya malu. Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Kengken terus niki. Moh, aku iki penak nek nyanyi ora ngarah to Pak Lurah terus nyawer aku, wis ora ngarah. Wis to wis ora ngarah aku ora sawer. Paling sing disawer yo penyanyi putri-putri kuwi. Ora ngarah kathek aku loh, Allah. Selawase urip iso ketip aku nyanyi yo penak yo ora ngarah oleh saweran. Tenan iki? Sholli ala Muhammad. Piye saged diterusno? Ya wis. Tapi eling nggih. Napa setunggal enten adan, nomor kalih enten komat, wani ngomong sak nggenahe. Wani rame sak penake. Niki ngawatosaken suul khotimah. Nomor 3 gegampang utawa ngremehno salat maktubah. Niki ngawatosaken suul khotimah. Nomor 51 mengulinakan ngunjuk arak. Niki ngawatosaken suul khotimah. Sholli ala Muhammad. Lah arak niku piyambak Bu sakniki niku biasane namanya yang dirubah tapi statusnya sama. Contoh biyen niku whisky sing diarani arak, tapi sakniki dirubah jadi bir cape lain bintang. Tapi memabukkan yang diminum niku termasuk arak. Kadang nggih mboten cape niku diganti mboten bintang tapi cape iki topi miring ngene. Enten bir sing gambare topi miring ngene. Ora roh ya wis. Sholli ala Muhammad. Tapi yang diunjuk niku kok memabukkan berarti niku statusnya arak. Naudzu bilang nggih wonten ingkang mboten minuman tapi pil. Ada yang berupa tablet, ada yang berupa kapsul, pil koplo, pil jengges, ngoten niku termasuk ngawatosaken suul khotimah. Ya wis. Nomor gangsal terakhir niki. Niki pun jam 11. Jam 11. Jam 11 kurang 7 menit. Cocok toh? Nggih, kula alarm kok. Sholli ala Muhammad. Nomor gangsal terakhir niki ukukul waliden nglarakno atinya wong tuwa. Sholli ala Muhammad. Sapa wonge kok wano-wani nglarakno atine wong tuwa niki bahayane ngawatosaken suul khotimah. Naudzu billah. Mangkane ngeten mawon apik-apikan aten yen kula njenengan sedaya kok tasik ketunggu wong tuwa, nggih to Bu nggih. Ora ketang niku mlangkah kecamatan,
Mboten ketang niku mlangkah desa, monggo lah mengemeno sowan mriku. Takdim marang wong tuwa. Sowan ziarah marang wong tuwa. Alhamdulillah. Mangken lek empun dugi ngrika uluk salam, assalamualaikum, terus sumerep ibuke. Bapake pun sedo utawa ibuke pun sedo kantun bapake utawa bapake pun sedo kantun ibuke. Nang wonge wis sepuh, wis ora kas karek terantanan kursi kuno karo kursi kuno. Nang kadang brangkang, nang wonge kuning merenges ngono sampean uluk salam, assalamualaikum. Terus dijawab karo ibuke, waalaikumsalam. Terus sampean rangkul. Terus sampean cium. Terus sampean sayang. Paling boten-botene kudu sampean cium tangan. Alhamdulillah. Terus lungguh karo ibuke. Niki alarm pun bunyi. Ancen tak alarm. Sholli ala Muhammad. Terus mungkin ibuke dirangkul utawa disayang, paling boten sampeyan cium tangan. Terus lungguh karo ibuke, terus sampeyan angen-angen, ya Allah Bu. Saiki anakku sitoke polahku kaya ngene, nusang jempalik sirah tak gawe sikil-sikil tak gawe mlaku. Padahal aku ya anak muk sitok Bu, lah sampean biyen anak kok songo ndahne Bu, sampean dek enom rak berkesat. Ndahne polahmu yung dek biyen nalika enom. Mangan kurang nyandang cingkrang paribasane, anak mblasah sak pirang-pirang. Ndahne pola ibuku dek biyen, sampean bayangno. Sampean mak terus lungguh bareng-bareng karo wong tuwa ingkang tasik niku. Sampean ningali praupane trenyuh wonten ing manah, kenyut wonten ing ati, mbrebes mili wonten ing mripat kalih niki. Ndahne ibuku biyen polahe. Sampean pikir. Lek ngoten sampean sopan ten ngarepe wong tuwa, terus sampean cium tangan, sampean cerita karo wong tuwa sing nyenengno ten mriku. Bu, apa? Putumu mondok diingi mulih. Panen melon, Bu, tak tukono sepeda motor, senenge ra ngleni putumu. Kadek putumu nggih ganteng tepak lek run ngono. Alhamdulillah. Terus sampean cium tangan, lek wangsul sampean sing sopan aja nganti ngelakno wong tuwa. Bu, aku tak wangsul nggih. Sampean sehat-sehat mawon nggih Bu nggih. Ngono. Aku tak mulih ya Bu ya, kok ketoke prepek-prepek. Kathek saiki ya wis dalu aku mung budal dhewe sih Bu. Ancen aku mung budal dhewe sih. Malah mbok pendeliki prasam. Aku bateni tapi. Lah piye to dirin. Sholli ala Muhammad. Lah mungkin cerita sing nyenengno. Ngono. Diwasani ibuke putune tumbahno sepeda motor tapi senenge ra kaprah Bu putumu. Bocah ganteng tepak lek run ngono. Kula tak wangsul nggih Bu ngono. Alhamdulillah. Mulai nggih wangsul. Nek mulai yo dadi nek jagung kuwi seto nyenengno wong tuwa. Dadi sing mbok critakno iki lho kudu sing nyenengno. Ngoten nggih. Aja kok sing rena-rena mbuh yung. Diknane iki mek bang. Saiki wayahe nyaur. Ra panen ra patek beneran. Mbah. Ya Allah. Lah sampean pikirne ya Bu ya. Nalika wong tuwa niku tentasik muda, niku pun repot, sara sengsara, nusang jempalik ngingoni sampean. Iya to? Lah kok sakniki wis sepuh karek istirahate kok malah mbok critani utang bang. Lah niatem ki mbok senengno to mbok sengkakno ngono. Cocok? Betul? Dese sing apik. Alhamdulillah.
Golek wangsul ya sing sopan, aku tak wangsul ke yung. Ya nyoh dhuwit ngono. Ya kudu sedekah to sampean. Alhamdulillah. Ya jenenge wong tuwa ya ora butuhan dhuwit lah tapi wong isih nyenengno ngono. Dhuwit. Jenenge wong kan wong tuwa kan ora butuhan dhuwit ta, Bu? Diweki dhuwit malah nyoh yung dhuwit. Dhuwit. Enggak apa dhuwit. Nggo tumbas karet. Enggak apa karet. Nggo jedeti cecek. Nggih mboten usah kata-kata sowan pisan ya. Nggih mboten gelek-gelek nggih sak minggu pisan utawa sak minggu ping kalih nggih to. Jumat pagi napa Ahad pagi napa Selasa pagi pokoknya sak minggu diusahakan sak minggu mriko pisan. Nggih to. Aja sampai suwe-suwe. Alhamdulillah. Sedekah ya ora akeh-akeh ya jenenge wong tuwa ora dibutuhan, ora butuhan kok. Ya 200.000 to pira. Tapi tak kon wehno yung-yungem dhewe kok malah aku sing mbok guyu lah. Perasaan tak jaluk aku tapi. Cocok. Lah sampean dik cilike dicewuki, ngising ditur. Lah saiki dhuwit 200.000 kok mengengeh kaya Jalal Muhammad. Ya 200.000 nek mboten gadah ya 50.000. Alhamdulillah. Nek mboten gadah malih ya 20.000 tapi recehno ewon kabeh. Alhamdulillah. Ya, mungkin sampean wangsul iki sing ngiyungi sampean iso wae ker ngitung duit kesuk. Kadang wis bar nek ngitung takoki pira, Mbah? Mbah. Ora ro itunge, padahal bar nek ngitung. Lah pas ngitung putune, putu cilik-cilik iki lho pas melu wayu. Lah roh mbah ngitung duit jenenge bocah ya mendegrek. Alok, Mbah, duwike kok akeh. Akeh. Yo ngemde kok kene, aku angger yo ngemde kok kene dikeki duit to le. Ra kaya geranganem kuwi. Ngene iki sing ora tau ngweki mesti krasa. Cocok ku. Krasa. Ora krasa ora jane wong tatem. Lah yang ditakoki, "Mbah, duwike kok akeh?" Akeh. Ya ngemde kok kene, aku kei dhuwit, mak ngemde kok kene, aku dikei dhuwit, ra kaya geranganem kuwi. Alhamdulillah. Ya, ngono. Cocok. Lah kena apa to Irun kok ngono? Sampeyan nggih kudu eling to budhawe Kanjeng Nabi marzakallahu taala malan tuma birul waliden kana ma'ifil jannah sapa wonge sing diparingi rezeki sangka Gusti Allah. Kemudian rezeki iku kanggo mulyakno kedua orang tuanya, kanggo mulyakno wong tuane, mongko tiyang niku bakal dimulyakno kali Gusti Allah. Bareng-bareng kalian Kanjeng Nabi ten lebete warga. Alhamdulillah ngono. Masa duit 20.000 sak minggu kok cek eman iki ora dene cekek apa ngono. Lah kuwi yo weh-wehno yung-yunge dhewe kok iso malah mendeliki aku to. Merasa tak jaluk to piye. Betul to? Genah to, enteng to, ya wis. Berarti nopo sebab lan musabab setengah saking suul khotimah. Pertama dipekuk drijine enten adan, enten qomat, wani ngomong sak genahe. Nomor 3 ngremehno salat maktubah. Nomor 5 ngunjuk arak. Nomor gangsal nglarakno atine wong tuwa. Naudzubillah. Makanya yang kula jenengan sedaya semakin banyak rezeki diusahakan semakin sering sowan lan sedekah marang wong tuwa. Amin to. Ngono aja kok diwalik pas kathah rezeki semakin repot, semakin sibuk. Lah alah radulan, ra cunguk-cunguk, ra imbis-imbis. Liwat malah muk nglakson tok. Tetet. Dewi lho anakan wong to anakan pitik. Mundak sugih neh, mundak repot meneh. Ibuke gerah di SMS karo ponakane dhe. Mbahe gerah, gak budal. Di SMS ponakan liyane dhe doke
sakit gak cunguk-cunguk. Bareng wis ditelepon de, mbae gak neng. Eleh. Cincing sak ndhuwure dengkul. Mlewayung gentirit rono. Teko kono wis akeh wong. Kisinan to Dik. Cocok. Bareng kisinanane wong akeh nek nangis glinding turut ratamu. Lha kuwi lho gak wong mengel to. Buke gerah di SMS gak moro, buke loro di SMS gak teko, bareng wis sedo ditangisi. Wis ana wong akeh nek nangis glinding. Lha kuwi lho. Lah kuwi cara aku roh ideki tenggoke pisan. Lah bongkok ya wis. Dadi bangane urip-uripan ngono kalau ben bongkok ngono. Piye? Mangane paring sedekah marang wong tuwa. Betul napa salah? Leres napa betul? Ya lek leres sampean ngrikira-kira sesuk terus mirka sedekah napa mboten? Napa sampean terus langsung balik setir? Lah kok ngadeg lek run. Ra dedeg ra merang-rang, gadeg ra barang. Lah nek aku angger ana wae dhuwit yungku. Kenaken dulurku sing delokin. Lah yang duit 50.000 rong kecer kok wis teko kenakan dulurku sing deloki, enggak wong sokok petek to kuwi. Sallallahu Muhammad. Nggih kita ndedonga dhateng Allah taala. Muga-muga kita sedaya amin to. Saged takdim bekti marang wong tuwa. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal amin ya rabbal. Lan mugi-mugi adik Zaki Ubaidillah dados tiyang ingkang soleh. Amin to. Manfaat maslahah kangge agama, negara, nusa bangsa lan manfaati takdim marang wong tuwa. Allahumma ja'alna minhum amin ya rabbal amin ya rabbal. Sampean dhewe ya paham yang namanya Gatot Kaca niku satriya pringgondani wong tuane jenenge Werkudara. Semanten ingkang saged kula aturaken wonten ing bengi niki kirang langkungipun kula nyuwun ngapura. Al-afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.